kerjaan, ojo pencelot dewe kerjaan, pencelot oh no, nyumbur kerjaan, nyawo maklum. Ya, pas. Ya wes ah, ika terbiasa nih mangguli kayu ya, bokong jo entring lah. Iya. Pas kali kewe ha ya wes medut-medut nah ah main tambah gede iki biasa olahraga ya wes mate ore mate gege gendeng opo bado mano e manjar mano mano manjar bentro ate apa manjar ono bentro ne apa manjar bentlot no terai latar cawong lena ayah walah iki si bujangan yo grogi ngono lho. Rasane mau bujangan di cegungi loro-loroan ini iki yo. Aduh, rasane piye ngono lho. Alah yo. Ben marem ha, ben kumpungi terus ngimpi dadak. Dadak jalom nemu karo bapake ngono. Iya, ya wis mesti kaya kono. Pak bojo, Pak aku penak kok ditumpaki ngene iki yo. Oh, rasane piye ngono lho. Ayo nduk, monggo nduk. Wis mati ora mandi. Mano itu dalam letak ini ya, ya kalau kempas serap apa apa ya, ini ya. Wis mati ohore mati ngai kikende ngopo bedo mano enderok mano mano derok bentro ane kite derok ojo bentro ane kite derok bentro ono kucu kucu nawo mengenai. Joy it yo what you on the way wong sing ape we perah ape ra to we put yo what rata kok boleh
tak disambung jojo mbah nggih ben nyuwun napa male mbah ya menika